Pada malam hari ini masih bersama X-Pro dan Gong Gembos ada Wida Arista. Rogo-rogo Samboyo iki lho bocah Ede. Was. Rogo-rogo Samboyo Dek. Sing ati-ati Kang Mas. Ayo ngalor, ngalor, ngalor. Amit, amit, amit kalimat apik, hei. Saja ing ledet awit sukarna kang para miarsa sumer angale ate ate nang alam seke seko ya oya seke seko ya seke seko ya oya goyang siki seke seko ya oya seke seko ya oya seke seko ya oya goyang siki. Yo Dik, kene merapat. Ku sing Yo. teku. Oi. Kowe ngajak ning tawang mangu. Nganti lengser srengenge ana kene. Ayo Dik. Aku nunggu kowe. Ati-ati yo. Tak SMS rambales yen tak telepon malah ateni mangkel aku mangkel yen kepedhot irung mesti tak jiwel
Ilangane nyang ndi? Kok langsung hilang? Kok langsung hilang? Piye? Oh, sik ngombe. Oh, ambekan, ambekan. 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 Barongan barangnya ada yo duwe ngelak barang yo. Yo duwe lho, Mas. Kuwi semacam makhluk hidup kok. Oh, alah, iya iya. Iki jaren kok nek perentulane barang. Enek perentulane barang iki kok. Pating perentul ngono, Mas. Mas perentul ta. Ora. Ya. Wes iki jan tenan. Hati-hati lho Mas Kijah kok gek metu neh lho ya. Kuwi lho cah jenenge Mas Kijah iki dadi nek sing dinteni iki baronge engko sik enek-enek wis to digenepi-genepi aja lali. Janjane kowe nang gelagatmu sajak nyupriyani atiku sujana kowe kencan karo wanita liya Dina minggu sing tatu kowe ngajak neng tawang mahku monggo Mbak Yu nganti lingsir srengenge apa kene aku nunggu kowe tak SMS rambasi
Matur suwun.